Senadyanto tangkep bumi langit. Meskipun bertemunya bumi dan langit. Tempuk. Tempuk ki nek gede, Mas. Nek cilik apa? Mini. Ayo, buke horor ayo. Ayo. Oh, iya. Tempuk niku nek gede. Iya, nek cilik. Nek cilik mini. Cilik. Lah kon aku desane kan dawa, Tempuk Rejo. Heeh. Wah, mini wis gedene semono kok. Piye? Manut nek nu. Mosok ya tempuk cilik kok kedawan. Lah, bumi ini Oh, bumi niki juragan bakso. Kowe ora disawer lho. Bakso apa pentol? Lenggawatan pundi bumi ini sugeng siang. Engkang? Oh, iki ya. Eh, Juragan pentol. Gede lho Mas Yo padahal pene jenengan pen iki. dhewe tol dhewe tadi akeh. Tempuk iki mau lho ya. Wis Mas, wis. Tom-tomen kowe engko. Lah nggih, Bu. Prasetyaku tan kinggang Janji-janjiku akan serapat rambut. Tegese rambut iku ngeram barang sing lembut. opo kuwi? Nggo ngeram iki lho, nggo milah-milih barang sing lembut iki sing cilik sing dipikir kan. Aku rung nyandak ketoki Mas. Mula rambutku cilik-cilik dawu-dawu. Coba bayangne nek rambutmu sak linggis-linggis ngono, Pak. Malah medeni wong kok ya. Lan Kang Mas kang gemesake Dan kakak yang tut non gemes kayak bahasa Indonesianya apa tak tega Pak Kisire mumet lho pamane aku. menggemaskan ngono lho Mas. Lah ya. Guys kudu nyokot ngono lho Mas. Seakan ya. Merangsang ngono ya. Yati pengen tak tembok. Lah sanu kleru to Mas adane. Sing ngerti. Ora nek ngerti. Nang wae. Bumi niki pas ro ngapal nggih bumi niki. Klik. Mboten retos Ibu. Ning garwamu tanilo mesti Salahmu ya gur siji. apa Mas? Seneng kok ro bojone wong. Lah Kalau kamu mencari yang nyaman, carilah yang aman. contone Ya golek iki sing legan. sik legan muka aku. Nang apa? Lah anu saingane akeh, ya Oh. akeh. Lah nek bojone wong kan kok saingane bojone tok. Pengalamane Pak anu niku. Gara-gara Lah iya to ya nek bojone wong kan ya gur bojone tok. Lah anake ya dibacok komburi ta. Anake wis gede-gede kok. Ya Pak Kisir. Biacok komburi apali plate. Lah Ngapusi. Nabrak Ya nggih, liwat Pak. jenengan liwat keluar ya menggok ngiwo kok ya nek bablas. Oh, mboten menggoke nek ten mriki tirosne buke. Konangan tuku bakso ning Konangan ngulur iki. gitu iki ya. Nek ra pas ning Porosida parkire jenengan kurang mlebu, Pak. Lah, Lah nggih to, Bu. Enten sing menggok sithik niku. napa nih, Mas? Apa nih? Ati. Ya. Kandhek ing panggrahita Namun hanya sebatas angan. angel nggonku
mewujudkan. Lah, Sone apik Damar Mulya. Damar Mulya. Mija saking pundi, Mas? Ramayananya Sukoharjo, Tugurejo, Palokombo, Menjosari Sukoharjo. Kagunanipun Pak Bayan Slamet. Lah, Tibora loro dadi slamet. selamat terus. Selamat malam, selamat siang. Niki Slamet Budiarto. Heeh. Wis? Pun. Iki nyanyi ke aku, ora tanggung jawab kok. Lah wong sing ramal kok salahke aku iki. Namung tugas Kandhek ing panggrahita angel nggonku yen rino banget mesake lho Mbak iki fokus banget. meneng sik timbang lari Mas. Lah aku iki ngatekke aku ngono lho. Lah iya mesake lho. Seorang Ira murid iso. Melu tegang. Agnesmu biasa nyanyi Cause I love you, Cause I need you nyanyi. Lah iya. Bawa sambung wanci dalu ya. Kuwi mletre apa ora wis. Beda nen Mbak rapopo, beda nen rapopo. Santai wae, kleru mbok ben. Sambung wanci ratri karya usada kapan Wong kowe ra lulus sok arep mbok teske aku. Ya kena aku. lah aku mergane mbok beda kok Mas apa ora mbok beda ngono Rusak ket mau. Sambung wanci dalu. Semoga iramu. sing gedhe pangapuramu Kang Mas pepujanku jejak atiku sambungku mung wae dalu ngerupi dosaremu kelaman garwamu Kang Mas Kamra titisake kuring lestarine ati pirantine tanono ingkang garuwe yomo akibate aku moh bayangke remu ingkang iku iki yen bejalingi bocah dalu iki nang pepolan kang opo tenang sida dadi nanti dikopoken Ya, ingat, sepandai-pandai tupai melompat akhirnya jalan kaki juga.
Terus ora mlumpat terus tegese iki. lah iya nek kesel ya mlaku kok. Lah iya. Ora apa sambung wanci dalu sesuk ya kewenangan. Ya ganti bangun. Sambung wanci bangun. Kayak piye to Gus lho. Maksud pintere. Maksane. Kayak piye to Gus ngono kae ngono. Sambung wanci balu konangan ya wanci bangun. Iki wayah arep yang masjid tok malah iki. Ya saya konangan meneh iki. Wis bar. Kepiye meneh? Lho sore genti alah min lagi. Ketoke ya tahu lek men iki. Aduh. Lah iya. Lah wingi ke jenengan niku bujang kok Pak Kisur. Pripun? Mulai wengi ning kon mulai esuk. Ora entuk mulai wengi ning Mulai esuk. besok. Lah iya. Sambung wanci bangun. Ya, alah min. Mendah boyo yen to sedo urip lan andika masih bagyo mulya jelae putri Esyo terus bisa nyuwara Iko kang wusonto sesarengan Tony Serekin Tristar video syuting ugi Tristar. Damar mulya Damar saya. Mulya. Tuwek. Penyanyi ini siapa mas? Dene Mas Bowo. Penyanyi ini Oh, Pawira Artapura Iramo. sing gedhe pak ngapuramu kang mas pepujanku jejak kang hatiku sambungku mengewat sidalu ngerupit dasaremu Kawan garwamu kang masan merah tetesake kure lasarine kabeh piratine tanono ingkang garuwe ya mong akibate aku mung bayangke remu ing ati iki yen banjur ngelingi bocah dalu iki aku petolendeng ngadeg apa tenan sida dadi jatuh ganti dikopoken Iya. Ya, perasaan lagi loro to ora? apa nih? Bocah. Lah wis disisa separo, berarti telu bakal mas. Ya bakal berarti sing mangan loro. Ya loro. Sing kono karo sapa kancane paling setane mbok dulang kae. Anu toh? Anak angkate kakak. Oh, Gudel. Aku delmu. Iki streaming ora tek masang. Ora, dilarang streaming sik. Streamingnya Dilarang. tunda kok Tristar Lah kok. iya. Ya hit. Wong kok tanpa semangat ini kayak elak e. Nom Kok ora. lah urung kok jenengan ki kok. Hah? Oh, semangat niku. Semangat. Mangane we gorengane papat kok ora semangat blas. Ayo. Mendah boyo yen kasih urip
Iko mesti dadi mulanya jadi lahir putri Sudesa